Halo rek, wis akeh sing ngongkon sing review dimsum bakar terenak nang Surabaya iki akhirnya ketemu rek. Akeh wong ngomong nang kene ku pelopor dimsum bakar terenak nang Surabaya. Ternyata regane murah lho rek. Cara dodolan dimsume pun yo unik, dikei saus sing melimpah mari ngono dibakar koyo ngene modelane rek. Mungkin lek biasane kan cuman ono dimsum biasa kukus modelan ngene utawa mentai, tapi nang kene wong duwe variasi unik dodolane. Dimsume nang kene ku dibakar, saureng dibakar dimandiin bumbu full ngene rek. Lek sekirane awakmu kurang cocok karo dimsum bakar, pilihane nang kene yo ono dimsum sing dikukus serta kei mentai rek. Tapi menurutku setelah aku nyoba dan tuku nang kene wajib banget kalian nyobain dimsum bakar sih. Soalnya bumbune lek ngekei akeh opo maneh lebih smoky kayak ini rek. Dimsum nang kene ku terkenal menul-menul. Bumbu bakarane lek ngekei yo akeh, mari ngono sik dikei mayones ndukure. Reng hargane lebih murah daripada dimsum umum rek. Cuman mulai 13.000 ae. Lek dimsum kukus mentai cuman 23.000 lho rek. Sing gare aku kaget maneh isi 8 bakar mentai cuman 30.000. Iki bener-bener lebih murah. Dimsum nang kene ku termasuk karo gratis chili oil. Dimsum bakar wis dasaran enak, dikei chili oil sing pedes tambah mantep. Tekstur dimsum iku ngrenjel-ngrenjel padet kroso daginge. Makane sakit sing nge-DM aku disuruh nyobain dimsum bakar terenak iki rek. Asli valid mufakat, iki enak banget. Apa maneh dicampur karo keju serta chili oil mereka sih top. Dimsum bakar mentai isi 8 cuman 30.000, murah meriah, mangkane panggone rame. Iki jenenge Lauban Dimsum di Jalan Raya Bendul Merisi nomor 51 Surabaya. Seberange warkop podo mampir utawa sampinge Kimia Farma Bendul Merisi rek. Buka jam 2 siang sampai jam 11 malam, langsung gas kan.